awakmu ngajar anakmu ki masalahnya apa? Anak kula nakal, Pak. Heeh. Sekolah niku mboten purun sangu 100 200 mboten 600, Pak. Nek mboten 600, lah mesaken ibuke kula niki. Terus dhewe kan. Terus ibuke Pak Bayan. Terose. Lah makane terus aja kok gugu nek awakmu roh dhewe motomu dhewe. Lah iku kenek kok gugu. Mangan sak mangane mboten enak, mboten purun mangan Pak Bayan. Ya bener arek cilik golek gizi ya. Gizi apane percuma masih dipangan enak. Wong arek kaya kecik ngene, Pak. Endi? Iki. Lho. Sabar. Sabar, saking ngene rungokno. Saya sebagai bayan. Ya toh, senajan iki anakmu kok ajar, iki nek tangga gak trimo, awakmu kena sanksi, kena hukuman. Sanksi napa, Pak? Yo dihukum, pasal kon. Pasal apa, Pak? Oh, pasale 135 juta penduduk Indonesia.